Gong. Wah. Tekan goro-goro. Gasik temen le goro-goro truk. Ayo. Mergo iki isih akeh panyuwunan-panyuwunan mau ana ing salebeting Kali Serayu. Hah? Kok ning salebeting Kali Serayu piye to, Truk? Ayo mau ke adi-adine dhewe cangi alur rimbuk anggone nderekake dawuh sedaya warga masyarakat Ngamarta ki isih ana sing kurang. Kurang afdal. Oh. Saiki isih dikancani karo kadang-kadang Sriwijaya sing brigas. Isih dikanthi karo Swarawati cacah 7 lan Mbak Yumu saka Temanggung lan kakangmu saka Boyolali. Wah alhamdulillah. Ayo saiki arep njaluk tetembangan apa piye? Wah, aku ki nek nembang ki blera-blera ya, Truk. Oh. Tetep aku njaluk turu karo Kadang Swarawati. Oh, ngono. Ayo eling ning pangeran pangkat iku nyata amung. Karo kowe ra mok seseke, ora mok seseke, wegah seseke penyakit Oh, alhamdulillah ya, Truk, iso nderek mangayu bagya sedaya warga masyarakat ana ing Karanggeneng kene. Ayo. Ya karang awak dhewe iki beda adoh nek karo para her-her, khususé ana ing Pantura. Tegese ayo nek ning kene iki wong wis biasane cekelane wayang doang kok. Oh, nek kowe cekelane utang. Oh. Mulakno, Slamet sehat wilujeng to, Gong. Sehat banget. Kang Gareng mau ning ndi to? Kang Gareng ki mau kayane ya melu judul ning ora mbok mbok menawa njaluk ditembangi. Tembang apa? Ya nek wis wengi ngene iki ya ora semang disupport teko sampeyan salam wae galo-galo. Endi to? Assalamualaikum Kakanda. Wilujeng enjang. Waalaikumsalam Dimas Bagong. Wah, wajen. Wah, alhamdulillah tasih tresno dumateng ingkang pun rayi Kakanda. Ya tetep tresno to karo adine, mosok yo arep sering arep piye. Nek arep tinggal bali ki wong sampean ki wong dalane wae melu aku kok. Masalahe yo ora kuwi. Hah? Ora mbok bayar kok. Ayo kuwi pancen sengaja. Engko nek tak bayar teneh sampean ku kundur gasik. Wah, Jan. Saya enjang, saya wilujeng nggih, Kang nggih. Alhamdulillah, tur saya esuk hawane saya anget. Iya, nggih. Luar biasa. Kang Gareng iki kathah para priyayi ingkang tasih lenggah wonten ing Saranduning kiwa teng ning Pagiaran. Nggih, warga Karanggeneng menika panci minded dhateng kebudayaan utamane wayang. Nggih. Nate panjenengan ngendikake bilih salah satu pagelaran wayang kulit kok sing ditonton mboten namung campursari lan dangdute tok, ananging nggih ngemati kalih lakon niku tegese teng desa mriki tasih kathah ingkang remen kalian kabudayaan khususipun wayang kulit lak ngoten to Kakanda. Nggih, warga Karanggeneng menika warga ingkang mangertosi sejatine wayang. Leres. Nggih, wayang warisane nenek moyang. Fungsine kanggo ngelingake wancine sembahyang manembah Yonggo pribadi. Wayang WAYANG. Nah, wewarah agung yekti aji nugrahaning Gusti.
Warah Agung Yekti. Wewarah Agung Yekti Aji nugrahaning Gusti. Nah, candhak saikine Kakanda. Gandeng sing ditunggu-tunggu lan sing diantu-antu warga masyarakat wing wanci, titi wanci lumaksaning gara-gara nggih niki. Wayang ngemu pitutur, monggo panjenengan kang jabarake Kakanda. Lah nggih kathah to pitutur wayang Nggih. menika wong wayang menika wajah manusia tergambar di dalamnya. Ngaten. Yang baik mari kita gunakan, yang buruk kita tinggalkan. Amar ma'ruf nahi Mungkar. Nggih. Ngoten niku. Wah, sing matur gunging panuwun ya, Truk, Gong. Awake Nggih. dhewe isih ditunggoni karo bapake awake dhewe. Iya, Kakang. Kakek Semar ya kuwi Mbah Darsono lho. Wah, Jan. istimewa Mbah Darsono niku. Iya. Salah satu kadang panawung kreda ingkang kepareng sampun meratitisaken lumaksaning adicara menika. Wiwit wau siang lho Kakanda. Lha Nggih. Jan. Antuk anu wirawiri dibantu kalian sedaya para perangkat. Wah, Jalma. panjenenganipun menika kathah le ngalah. Nggih. Kagem nggih. Jalma tan kena kinira tenan. Ngaten leres. Jan niku luar biasa ngertos jenengan nggih janturan kala wau yoga-yoga do kentel terus ngedalake sego tuguh metu sego. Metu sego. Nggih. Nggih. Niku let sedilok nggih terus medalke kopi, tupi metu kopi. Tugo metu sego nek tupi metu kopi. Lah monggo iki penyanyi-penyanyi iki Nggih. yo pengen wedang jeruk dilongkas metu wedang jeruk. Tujer. Sik, sik. Tujer, Bu. Tujer. Metu wedang kopi, tupi. Metu sego, tugo. Metu jeruk, Tujer. kok gak penak ya? Ya, karang piye carane ben ora marai cah-cah cilik sing awon-awon ngono ya Kakanda ya. Ya, gelar wayang ki ora gur kanggo ngujuke syukur lan Iya, Kang. manfaate ora gur kanggo seneng-seneng tok, ning uga nyenengake marang wong liya utamane para bakul-bakul mau. Wah, nggih. Niki UMKM wonten ing Saranduning. Kiwa tengening pagelaran muga-muga panjenengan dongakake paringi laris, Amin. berkah, manfaat sedayanipun. Wis do kelarisan kabeh kok. Aku mau teko. Pun sami wayang. kundur. Oh, Ya dereng. saperangan wis kundur. Saperangan wis pun kundur. Lumrah wong wis do kelarisan. Leres. Wong sadurunge aku sampean munggahmu to, Nggih. aku lagi teko. Kae wis eneng tukang bakso nggo sepeda iki to. Panjenengan larisi. Petukan aku, Mas. Heeh. Tak takoni lah kok pun mantuk Pak De. Pun telas kelarisan. Malah numplak kok Mas. Bali Numplak. golek ijol mulai. Walah ya Allah ya Rabbi ya Karim. Ah, nggih. Bakenipun niki wanci goro-goro nggih suka parisuka ning goro-goro niku raga-raga Ning rasa. nggih, ning jenengan dugi gara-gara niki nggih kiat betah to awake. Kuat. Maksudnya jenengan sakniki nggih sehat to. Sehat. Ning nggih waras. Ya waras to. Oh. Sehat tur ya waras. Sik. Iki akeh sing padha nganoke wong iki akeh permadani ning kene. Bedane antara sehat karo waras e piye to Kang Gareng? Nah niki termasuk niki pelajaran bahasa Jawa. Ah, nggih. Sehat kalih waras niku umume seakan-akan kan artinya sama, tapi makna dan penggunaannya itu berbeda. Sehat niku kanggo ngaturake kondisi fisik utawa raga atau jasmani. Oh, umpamane aku awake sehat ngene Nah, piye. nek waras Heeh. niku kanggo ngaturake babagan kondisi jiwa utawa pikiran atau rohani. Lek enek to wong sing waras Nggih. ning ora sehat. Waras ning ora sehat. Kuwi diarani wong lara. Diarani wong Contone lara. mertangga ning rumah sakit, Oh, nek ning Bagas mau disuntik kae mau iki termasuk. Heeh, Oh. kuwi Heeh. ning omah do kerokan kuwi jenenge wong waras Ning ning ora ora sehat. sehat. Lah Lah. nek wong sehat ning ora waras, Heeh. kuwi nek nggon aku kono jenenge wong gendeng. Teng mriki sami gendeng. Edan nggih. Edan utawa gendeng sami nggih Bu. Sik, nggih. Niku ciri-cirine pripun nek sing niku? Alah titenane wong sehat ning ora waras utawa wong gendeng niku gampang. Wong edan ki anggere omong dhewe, takon dhewe, sauri dhewe. Lah kuwi wong edan, Mas. Sik. Iki sampean kok kaya nyemoni sapa iki sing tok maksud? Anu ya kan anu to, warga kene mesine lak ya do sumerep to. Ngomong dhewe, Nah, sauri dhewe, Ket tau enten niku. nesu Sing dhewe. ngomong dhewe, takon dhewe, sauri dhewe enten mboten Pak Bu? Sinten? Dalang niki bocah e. Aku kaya malah nyemoni awakku dhewe. Iya ya. Salah takok. Oh, alah iya. Berarti kuwi lho,
Tapi ngene-ngene iki yo ngalah berkah warga masyarakat Karanggeneng ya Kanda. Iya aku tak matur karo Bapak Ibu Nggih, monggo Kakanda. Mas Tani dalang edan niku nyun sewu niku Nggih. panci leres nggih. Ning tegese edan marang kabudayan, mboten edan sing turut dalan ra katokan nika mboten gitu. Sampeyan kok yo katokan terus to? Nggih katokan kadang kala nggih. Nek adus katokan ora? Yo ora no dicopot no. Berarti yo golongane wong edan tenan iki. Sik. Lah nek adus kok dienggo kathoke yo teneh kene kedak umbah-umbah. Salah satu cirine iki sapa wong ngomong dhewe takon dhewe sawuri dhewe iki sok wudoh barang. Sampeyan adus wudoh ora? Yo udah. Lah iya. Oh iya yo. Terus biasane sabone iki ning pasar, nek belanja sayur nyang pasar. Alah aku nek nderekke ibu kan aku birul waliden nderekke wong tuwa ya tetep piye carane tak nderekke ning pasar. Iya sok sapa pasar? Iya sapa pasar no ben esuk nderekake Berarti blonjo. edan tenan iki. Sik iki kok ora kepenak to iki mau. Enak piye? Aku diedan-edanke, aku ki nderekke ibuku ning pasar ben esuk. Lah aku lak gelem matur to wong edan ki cirine omong dhewe, takon dhewe, sauri dhewe. Yen mau sing ngomong dhewe takon dhewe sauri dhewe sapa? Oh iya ya. Nah. Heeh kula. Biasane sok wudoh ra katokan, kena adus katokan ra. Mboten katokan. Ya tetep. Biasane wong edan kuwi sabone ning pasar, tok nyang pasar ora. Oh, wedhus iki. Berarti wis edan omong dhewe sauri dhewe, ora katokan, turut pasar. Oh, wis pancen diterima-terimake ya, Truk. Heeh, wis ra apa-apa musuh kang garenge ora bakal iso menang kowe. Iki le geguyonan yo sinambi ngaturke pamundutan sing urung diaturke. Leres Kakanda. Antarane sing urung diaturke mu enek panyuwunan sesideman. Sesideman. Karo gubuk asmara. Gubuk asmara niku panyuwunane panjenenganipun Bapak Lurah Rizkianto kala wau Ngaten. lan ugi warga masyarakat Barito. RW 2. Nggih. Ngaten. Diaturaken menika setunggal bangga sawiji. Nggih. Kalih jumenengaken Widyawati malih napa langsung Mbak Dina Marsanda. Nderek panjenengan ingkang kula jumenengake teng mriku pun langsung dados jenderale keamanan. Keamanan ora keamanan. Sing dereng jumeneng riyin menika anak kula wedok ingkang mijil saking laladan Mbak Salatiga. Salatiga. Oh, Mbak Salatiga, Mbak. Yasmin. Mbak Yasmin monggo. Nggih, monggo nyuwun supportipun kanca-kanca. Monggo Mbak Yasmin Maisaroh napa sinten, Mas? Klintong numpaan dongo bel klintong. Selamat pagi. Ini sudah pagi loh. Oh, nggih. Wis jam 1 muncul kok. Sugeng enjang kagem saya kemawon warga teng mriki. Nggih warga Karanggeneng. Karanggeneng. Nah, lah yo kene tulisane lho. Karanggendeng. Kan geneng kok gendeng. Karanggeneng. Sing gendeng nggih. ya kae wae. Awake dhewe aja melu gendeng. Karanggeneng, Kecamatan Kademen. Apa iki? Kandem. Kandeman, aku maca kuwi Kademen ya ket mau Batang. Kademen panase kok ngene ya Kademen. Nggih doa terbaik dari panjenengan untuk warga Karanggeneng, Nduk Yasmin. Nggih, mugi sedaya warga Karanggeneng tansah pinaringan sehat. Amin. Bagas waras, Amin. rezeki ingkang kathah. Amin. Apa melih nggih, Pak? Ya wis kuwi wis cukup ya, rasa oke-oke sithik-sithik wae anggere kabul. Nggih, jenengan pangamini. Nggih, amin ya rabbal alamin. Panyunan wonten gubuk asmara ugi sing dereng diaturke wau sesideman. Sesideman, nggih. Ajeng ngaturke napa mardika panjenengan niki wonten susulan malih saking panitia. Nggih. Menika ngersakaken lagune Kanca Tani Podang Kuning. Nggih, Ngaten, najan wau nggih. pun aturaken Nggih. menika mangke diaturke malih nggih mboten napa-napa. Lan ugi kala wau ingkang dereng dipunaturaken beberapa lagu dangdut. Lah niku nggih kathah penyuwunan kala wau menika. Ah, kaya ana sing njaluk gala-gala.
Kula wau napa tunggal Eka barang kula wau enten sing nyuwun. Ngaten nggih, mangke sing irama gayeng-gayeng ra Nggih. nggih, ngaten. Nggih, napa Pak? Pripun, Bojo Pak? lho. Ya, mangke nggih Nggih, diaturke. mungkin nggih, Pak. Wis tunggal mboko sawiji mangke pun aturaken. Nggih. Ya diaturke sik, apa sesideman Ibu Kasmara? Sesi demen. Oh, Sesi iya. deman nggih. Monggo, Mbak. Oh, bawa lho. Yai kene iki jan luar biasa tenan kok ling nur. Derek belajar nggih Bapak Ibu sedaya. Nggih. Derek belajar nggih Mas Dalan. Nggih, sareng-sareng, Mbak. Ajar golek duit. Nyah. Sopo sing PP apa mau? Wiwitane anderek sang beki. Elak, elak, elak. Priya bagus kang olahku daya Sowan menyang kutha gedhe. Bandara terus yung-yung selendang kuning kang saking ukir. Swara kurang permana ning wasesa ngungro. Dirungan konco ugi menika dateng bapak-bapak Linmas tur nuwun wau Pak Dosain. Kakanda. Pak Dosain sinten Bu? Pak Dasoin niku Pak Dosain. Wau ingkang mapak kula wonten ngandhap wau nggih wonten dawuh. Niki ugi wonten salam kagem panjenengan kalian rencang-rencang sedaya. Nggih saking Ugi kagem kula. Ning ki urung ana sawerane. Ning tetep tak waca. yo Ben usul sawerane. Saking panjenenganipun Bapak Agus Beton Raja Meranggen Demak Bintoro. Ngaten nggih. Derek mangayu bagya dumateng sedaya warga masyarakat Karanggeneng Kandeman Batang. Sukses kagem Sriwijaya Laras sampun sedaya. Amin, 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 ya amin, ya rabbal alamin. Nggih. Satu kali nate nimbali kula. ngaten. Nggih. Ya alhamdulillah. Kula maca muga-muga besok kedua kali. Saged sowan kula malih. Amin, amin Allahumma Amin, amin. amin. Nggih, ngapunten riyen kula mboten nderekke jenengan nggih nika. Oh, sik. Iki kok njur kaya karo memelas ngapunten mboten ndereke jan. Kok kaya ngene ngono ki piye Mas? Lah enteknen wong ra dikon kok le bayar sapa, Mas? Ora pas kae urung ono anggarane Kang urung pelawak. Lha kok dijalukke? Ya, monggo dilanjut, Mbak. Angung marang bandara Diah sules tiya pijer ngincangake alis. Sing bawa niki Mbah Darsana nggih. Oke. Pak ajeng nyawer napa ajeng sedekah? Ora usah jaluki saweran nek simbah ki pokoke jaluki pangestu wis Loh, mandi. lah niku kan tondo cintane orang tua kepada anak to, Pak. Aja angel-angel to, Bu. Jaluk yahene kok jaluk susu ki. Susune sapa? Pas juragan susu kok jaluk susu. Kapan nggo kopi? Oke, kula kopi ra nggo gula, Mbah. Nggih, Mbah, mboten nggo Kula gula. kopi mboten beto kopi, Mbah. Kopi ora nggo kopi. Kula kopi ora nggo gula. Mengke gulane sekilo didhewekke iso gumune lumayan. Ya. Terus tresno sesi depan.
Urip ana kutha Yuk disegerke to yuk. Yen liwat aku kelingan buku kae nate tak golek Leket sanggah gambar tulisan warna abang tondo isih cerita wayah wengi nganti kekatrina jan Sriwijaya Laras dan luar biasa. Luar biasa. Garapane lok saya niki lagu Gubuk Asmara iki jenengan ngertos ra kok dikersake kalih warga mriki saya-saya piyai sepuh sing ngersake. Nggih. Iki sebabe lagu kenangan. Sinten niku? Piyai mbiyen ki nek yang-jangan ora turut hotel. Mboten. Ning nggon gubuk nulis angka 57. Napa niku, Pak? Lemekan suket bantalan watu. Sing tau lemekan watu guyang-guyu. Lemekan suket kok lemekan watu. Bantalan suket, lemekan suket bantalan watu. Oh. Lah Tegese kok pacaran kok lemekan suket bantalan lek watu? kan kodanan ning sawah, dadi leren ning nggon gubuk. Ngono lho. Oh. Ngono. Apa jin botol. Tandon.
Sepinten, Mbah? Satetan. Catetan sakjroning Sesideman kalian gubuk asmara sampun Nggih. katuraken Dik Matur Petro sembah Dik nuwun. Bagong. Niki saking panitia Nggih. najan kala wau sampun pun aturaken Nggih. niki tasih ngersakaken kanca tani kalian podang kuning malih. Sinambi jumenengake Mbak Yu kula. Nggih, Nggih. kedahe ngaten. Sing paling ayu dhewe sak pundi mau? Bonbin. Babi ngepet tok jarene. Keturunane Arya Temangsang lho ramai. Artis kondangnya Jawa Tengah yang sering muncul di televisi buta. Nggih. Iya toh, televisi buta. Niki teng daerah Temanggung mereka artis gedruk. Bintang tamu nggih gedruk-gedruk sak Temanggung saestu menika. Nggih. Ada Mbak Dina Mersanda bersama Tri Wijaya Laras. Sumangga, Cok. Warokan. Warokan. Nah. Oh, lho pare lagi malah. Wah. Wah, salah. Oh. Hop. Wah. Wes. Awas. Joget Nah. Ya. Ya. Mas. Wilujeng enjang Kakak Dina. Iya, Adik Burhan yang masih jomblo, umlo-umlo sampai sekarang. Monggo jomblo sing dirembuk. Oh ya iya ya. Iya, Mbok aku- menawa ning kene oleh Aku jodoh. curiga jangan-jangan kamu nggak fungsi. Sik. Ya asline fungsi. Oh. Tapi gek gudeg, Apa? gudeg. Gek gatelen. Oh, gatelan. Heeh. Boleh kakak lihat? Jangan. Oh. Nanti kayak itu Ken Dedes. Kan dadas opo kuwi? Meromong tejane. Ngomong tekan. Heeh, nggih. Pripun pawartane Mbak Dina suasana di Kandeman? Di Kandeman ini aku tuh ini bunga sekali ya karena aku tadi lihat itu Bapak Ibu waktu aku melaku dari sana itu kan. Melaku dari Adoh sana itu aku disambut. Disambut. Iya, ada suara manusia, suara hewan juga. Terus aku tuh bahagia berarti. Ada suara manusia, ada suara hewan. Iya, Hewannya sapa? ya itu ada mas-mas kiri apa banyak itu. Mas-mas apa? Mas-mas kiri. Kire. Ya itu. Oh. Ah, yo babi ngepet tok Mas. Dadi termasuk kire barang ki yo koncone. Ceritane dijegogi kalau mau. Iya. Juga ki malah apik kok. Heeh, bolo. Kuwi carane Oh. sapaan. Aku yo ngerti kamu kok ning isor kono tak balang sandal yo malah pinter men jebule kire iso ngomong. Kenging. Bukan kenging. Lah ki. Lho mah apik kowe no karo kire. Oh iya ya. Mbak Dina kok berlinangkan air mata itu menangis atau sumo? Aku ini guyu gegrek bukan Guyu menangis gegrek. ya. Sampai mengeluarkan air anu kuwi. Oh ini bukan air mata ini ngelengo mas namanya Ngelengo, ya. nggih, Berarti apa macaknya itu dari wingi. Yo wajar wong dalang rung kambon wedokan dadi rung paham nek ngene iki make up. Iya. Glowing ngono ki mau. Nah, sing diarani Iya. glowing ya ngene iki. Alah. Makanya kamu golek duwe bojo biar tahu kalau wong wedok itu sok ngelengo gitu loh. Heeh. Iya. Pancen kadang tuh medal lengone. Iya, ada lengonya gitu. Besok tak genahke ya kalau belum tahu. Oh, berarti aku karo awakmu jadian. Piye to jane?
Lah kuwi kon genahke iki. Berarti kan kon jadian. Kowe gelem tenan. Sik sampean anake piro, Mbak? Aku yang anak wong maksudnya. Oh. Apa sampean patutan karo Senggono barang? Heeh. Sing anak wong piro? Sing anak demit piro? Aku tuh satu, Mas. Tapi Mbak Dina itu keren, Pak. Kenapa? Ya kerennya di Dia itu kan ngefans sama Gus Ikdam, Muhammad Khalid, Iya. Blitar, Jawa Timur. Angger gawe post story, burine joglo. Burine eblek, apa kae gebyok. Kebyok. Kebyok. Gebyok. Lah kari-kari winane koprol. Gebyoke tiba nibani Mbak Dina. Mulane ya dadine kaya kowe. Itu sampai sekarang itu gara-gara insiden kebyok itu udah bokongnya aku ming sol gini. Ini ketiban kebyok kan aku jengkang gini toh. Heeh. Nah, ini tak sawang ki bahenol iki jebule ganjelan to iki. Oh alah. Ini ketiban kebyok kemarin di mengsol. Ganjelan. Iki termasuk yo ngancak apa ngajari kanca-kanca waranggono nek ngene iki ya. Pancen dikeki ngono kuwi pancenan ya. Iya, ini belinya 85. 85. Bokong palsu seperti ini isinya gabes. Iya. Kalau ini kan kayak bokong PCX toh, Pak. Iya. Nah, ini kan suatu-suatu kalau misalnya teles gitu ya, Heeh. atau terjadi sesuatu bisa dijikuk gini. Oh. Kejaba kuwi iki kena gawe ganjel ben ketok bahenol, ya iso ge lungguh kaya aku ngene iki. Bisa. Oh. Kadang kalau kekurangan ini bisa buat ganjel. Heeh. Lebokke kono barang. Iya, bisa. Oh, ya Kadang salam. kalau ini apa catering kurang. Heeh. Nah, aku ambil buat piring juga bisa. Gawe dahar ting pingking panggung. Iya. Lah dalah. Buat makan Serbaguna hebat. Iya. Kadang kalau kita perlu Bareng kene ge piring. Heeh. iya, Mas. Iki termasuk. Heeh, iki termasuk spill buka-bukaan ini lho Mbak Dina ya. Heeh. Nek anu lho Mas, yo lagi iki aku temen bokong kok iso playon tekan kene. Heeh. Tekan puno. Iso. Oh, berarti iku kabeh subalan iki ya. Pak, ini kok mambu dogodok toh, Pak? Coba, Pak. Jajal dambu gas. Pak Dalang mambu apa? Aku mambu dogodok. Pak Dalang mambu apa coba? Wah, iki wis karo ana sing kelet ning kene kok. Ana sing kelet ning kene iki lho. Pak, coba diambu dulu toh. Wah. Ayo iki ya salam kamsia semaku tenan iki. Yo manut. Oh, alah. Mambu apa? Iya. Iya. Oh, bisa buat olahraga loh. Bisa. Istimewa. Weh. Ampun diambu lho Bu, pakai semaput nek dreng ambu niku. Apa itu namanya olahraga yang lempar lembek? Weh. Lempar cakram. Iya. Lempar cakram. Oh, hebat. Berarti aslinya Mbak Dina Ya. niku fisiknya kutilang darat toh. Apa kuwi Kurus tinggi langsing dada rata. Amit nun sewu. Gak apa-apa, yang kalau rata itu yang penting kan masih ada cenilnya. Oh, cenil-cenilnya. Iya, masih. Manden mau genau limbuan arek munggahi ketok kaya kutilang dapur. Apa? Weh, kutilang dapur. Apa kuwi kutilang Kurus dapur? tinggi langsing dada siap. Tempur. Wah. Ya, apalah kuwi ya. Sing mana sing ini? Mboten ya jenengan niku. Oh, jebulane tibake kayak ganjelan kok ngono kuwi Iya, to. ini Tok ganjel, tok cor-coran. ganjel. Iya. Coran. Bangane mbok kaya kok ngono gen permanen, coren nganggo semen wae. Mas aku kemarin diseneni yoga itu. Lah ngopo kok seneng ya Kan aku lagu baru toh. Tak jajal kemarin itu kan. Lagu apa? Itu sing lagu Cinta Mulia itu loh. Aku unek-unek sama dalam. Pasang remaja. Sing ngono kae. Aku nyanyi. Iya gini. nyanyine kae. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuh. Aku disenen. Asuhan. Asuh. Sepasang Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuh. Sik kayane lagu niku ora ngono kuwi kok ndak. Sik aku tak eling sik. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara. Ngono lagune iki ngono. Loh, kok sairnya kok rintip? Coba kamu piye ngono? Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuh. Sik, kok iso Ini sairnya kita, kamu coba googling pasang remaja jatuh cinta di bawah asuh. di bawah. Sik. Kowe Ya tau tanya Pak Dalang nek nek gak nandang. nadane iki wis pas. Nek Iya. cakepan utawa guru lagune, guru gotrone ora pas. Sepasang remaja jatuh cinta ngono. Cintanya ke dingi sor, cinta
cinta di bawah asuh. Aneh mana? Bonda, mau mumet aku. Jajal saya dinyanyikke po. Jangan nyanyi aja, Heeh. ngeyel kamu. Sik yo dinyanyike nganggo iringan anu iki. Oh iya iya iya. Nganggo iringan ben ora kleru. Setuju nggih Pak Bu nggih. Mangke senenipun Mbak Dina engko nek anu, heeh. Sak ketang pisan lah aku mumet aku Nek, bareng nek, iki. nek kamu sing salah kamu tak kakaki kamu lho. Tak antemi. Lah kok lis sio-sio men. Yo, dinyanyikke yo. Yo ki yo. Iya toh? Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuh. Oh, sik ora ngono. Ayo Mas Gatot, jajal. Jajal. Kumliti. Nah, kumliti. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara. Sinar bulan purnama disaksikan bintang-bintang sejuta. Saling janji dan setia, hidup berdamai selamanya. Membina rumah tangga sampai nanti hari tua. Cinta itu suci dan mulia jika tak ternoda nafsu yang hina. Rasa cinta itu bahagia jika tidak hanya inginkan harta. Bina rumah tangga untuk damai selamanya. Lagi Bina rumah tangga hidup indah bagai kisah. Sungguh indah cita-cita mereka, surga bahagia selama-lamanya. Sungguh indah cita-cita mereka, surga bahagia selama-lamanya. Jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara. Sinar bulan purnama disaksikan bintang-bintang sejuta. Saling janji dan setia, hidup rukun damai selamanya. Bina rumah tangga sampai nanti di surga. Jika tak ternoda nafsu yang hina. Cinta itu bahagia bila tidak hanya inginkan harta. Saling janji dan setia, hidup rukun damai selamanya. Membina rumah tangga sampai nanti hari tua. Sungguh indah cita-cita mereka, surga bahagia selama-lamanya. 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 Sungguh indah cita-cita mereka, surga. Wis rampung musike lagi mu iso bener. Saking ngono lho. semangate. Lah ora lho Mas, mu iso bener kok iso. Heeh. Pasang Heeh. remaja. Nek kayak musik ternyata bener apik ya. Iya kok. Wontene ya apik lho. Aneh Di wingi. bawah asuhan. Ini aku ditapuki itu, Jo. Sekarang bener. Lah. Heeh. Oh, wingi kleru ditapuki nguwah. Iya, Lah nontonmu ditapuki nganti sama arep Yoko. rotol terus kok kawati kuwi. Iya, ditapuki sama Yoko. Mas, jam botol. Jim botol wae ta kowe iki. Jim Iki botol. asmane Mas Diki Mas Surya Kanta Laksana. Magito. Iki Magito. Magito, ya, Gito. asmane. Wah, wonge nesu, Mas. Ora. Oh, pancen rupane seperti itu. Keren, Oh, nesu sama enggak padha wae. Awet lahir kaya ngono kuwi lahir ceplok lho pakne gila nyawa. Oh, mukane rupane singup ya. Sing. Mas, Mboten singup, siwer. siwer.
duet. Duet. Nanti kita Iya. patutan yuk. Heeh. Yo duet yo. Duet Duet ya. yo. Mas Makasih, apa Mas tadi Diki, namanya? yo. Mas Diki. Mas Diki. Suryo Konto Laksono. Konto Laksono. Ah, ya. Mak Gito. Pak Gito. Gito. Oh, Suryo Konto Laksono. Laksono. Mak Gito. Kok rupanya sudah kaya waroknya itu sok disewake berarti ya? Anu biasanya melu warokan ning gaweane ngusung diesel nek ngono. Diesel. Mas Diki monggo Mas Diki. Mas Diki. Ya, Diki. Oh Manggolo. Wah, Raja Manggolo. Ora Raja Singo. Saya mau tamasya Berkeliling-keliling kota. Sambil melihat Lihat biar ramai lengan saya panggilkan beca mereka tak berkuda beca tolong bawa saya. Niki kula kenapa Mas Gareng? niki anu duet. Kula nek duet mboten purun. Purune duit. Oh. Oke. Mas Diki. Wah. Bisa ditekuk yo Mbak padha Iya nggon ya. mau Mbak. Kaya bokome nggon aku lho. Bisa ditekuk. Mas kok ilang, Mas? Ilang. Ora ilang wong telegur sak tokolan kok iki cilik sak cambah lho. Oh, iya. Mas Diki selamat pagi. Selamat pagi Iya, Mas Burhan. wah istimewa sukses sekali. Amin. Alhamdulillah. Wih tambah lemu. Ketorone ayem tentrem gemah Nggih. ripah loh jinawi. Amin. Jenengan tak duetke kalih sinden ngetrilnya Temanggung. Manggung. Ngetren. Heeh. Oh, gala-gala. Iya. Mas, Heeh. ini Coro ini patutan sama aku bisa nggak toh? Iya bisa. Anaknya jadi apa? Anaknya nanti pelendungan. Oh, Pelembungan nggih. pelembungan. Ya tergantung lanang apa wedok ya Mas ya. Nggih. Ya nek cungkup karo jen botol ki kira-kira metune apa? Ciduk Mas. Kromoleo bagus ya kalau anak kita besok lanang ya. Lagunya apa Mas Diki? Rindunya hatiku mawon. Rindunya Asik. hatiku. Wah, asik nggih. Wah ini Rindunya koprol iki hatiku. Mbak Yudina iki tetep Bersama koprol iki. dengan Rindunya. Nah, Marsanda rindunya hatiku. Wah. Kok beja sama Mas Gareng? Oh, piye, Mas piye? Gareng mambu kumkuman ran. Gondone Mas Diki piye? Nek kula mambu napa Mbak? Ngolion. Hah? Apa niku ngolion? Lengolian apa remason? Mason. Ampun ngolion. Remason apa minyak kampak? Ya Pak. Mambu leng opet lho Mas. Nggih. Oh, serek. Rindunya hatiku spesial untuk Karang Taruna Jaya Gumilang di bawah pimpinan Mas Aris. Mas Aris kene kowe. Nah niki Sriwijaya pimpinan Mas Aris Sriwijayanto Sarjana Seni Nasional. Nasional. SNN ya. Lah nggih, SSN. SNN. Nggih, monggo rindunya hatiku. Kawake. Wah, Oh. Sriwijaya Ras Indonesia masih bersama Ki Burhan Soekarto. Dan Mas Diki. Jodi Pati. Ramatan ini Mas. Bersama jagoan Neon TV dan Agung Audio Sound System. Rindunya hatiku padamu kasih. Jadi sawar no. Rindunya hatiku sudah ada. Aku datang dan mencarikan permaisuri. Oh kasihku, oh sayangku. Kasihku sayang
Jan iki Mbah Darsono wonten dawuh pripun niku Mbak Marsanda? Mbah Darsono itu mau ngajak dolan. Duet apa dolan? Mbah Darsono, Wilujeng Enjang. Dalam pegane. Kopi damelane jenengan sae. Nggih. Wah, istimewa. Tapi di ngapunten. Nggih. Sing kopi coklat kesampar jur ngutai nggon. Alhamdulillah. Pagi ini saya ngompol. Mboten napa-napa, mboten napa-napa, Mbah. Nggih. Saking semangate, antusias yang luar biasa dari warga masyarakat Kandeman. Pundi niki Karanggeneng. Karanggeneng. Nggih, nggih. Monggo nek badhe duet kalian Mbak Sinden cantik ngetrilnya Temanggung monggo. Nggih, nggih, matur suwun. Pak Dalang, Dalam. ini Mbah Darsono ini juga keutahan kopi. Dari biyen sampai sekarang makanya dari atas bawah ireng semua. Jane Iya. meneh mboten niki. Oh, sampun, cekap. Nggih, nggih. Sampun cekap, nggih. Oh, nggih, matur suwun. Mboten ampun urip kula pun pahit, Mbah. Matur suwun. Sampun. Tawani kopi pahit kok urip kula pun pahit. Mboten guyon Gojek, Mbah. Wah, matur suwun, Mbah. Oh, niku Mas Farel ngendang. Nggih. Oh, ini ki enten suara Mas. Masnya Boyolali. Nggih. Kakanda Aris Sriwijayanto. Wah, Nah, Menawi kersa kersane jumeneng nika. kalian Mbak Sinten nggih. Nggih, kula tak kalih Pak Darsono Ah, mangke. nggih. Nggih, Pak. Monggo. Kita Kakanda. patutan ya, Pak ya. Wah, niki anu Ah, nyati ya tresnone Ah, ah. anak karo wong tuwa ki ya sing ngene Nggih, iki. heeh. Nggih, nggih. Nggih, sami-sami. Kula le matur nuwun wis diopeni awit mau jan. Iki Pak Alhamdulillah. Darsono kabak umum. Nggih. Kepala bagian umbah-umbah. Oh, nggih, leres nggih, Bapak. Matur sembah nuwun. Nggih. Pun makasih nggih. Matur suwun. Mas Aris monggo jumeneng Nggih. duet kalian Winjawati mangke Monggo Mas Aris. Mbak. Katuran nyuwun Nah, supportipun supporti. kanca-kanca. Sugeng dalu Mas Petro, Mas Bagong, Mas Nggih, Garen. wilujeng dalu Kakanda. Nggih, wilujeng dalu Kakang. Wah, bungah kang tanpa upami dinten menika kula tinengganan panjenengan Kakanda. Walah, jo sangat. Waduh. Kula niku lingsem kalian jenengan. Pripun? Kula niku saged diwestani nyorok bengkok sowan mriki niku. Kula niku anune jenengan nih. Wah, sami mawon kula niku lak nggih jenengan ugi lho. Wah, kita satu sama rasa nggih Mbak Dina. Nah. Ada pamundutan PP tapi Nggih. nanti ya Mbak Dina. Oke, siap. Kula Monggo. kula maem Mas Burhan nggih maem. Ngaten. Nggih, sesama makan niku. Berarti jenengan nginjing bulan Mei merit kula. Piye Mas Bagas? Aku yo Panjenengan mikir merit. sik wani tenan ra karo wong wedok. Duh. Jarene kayak gudigen mau. Nggih. Nggih, wilujeng enjang Kakanda. Nggih, sugeng enjang Monggo. iki Kang Mas. Badhe nderek berkahi tembang napa Nggih. merdika kagem Nggih. panjenengan. Saderengipun ngaturaken wilujeng enjang kagem Bapak Ibu sedaya menika. Kasih semangat Nggih. Bapak Ibu. Semangat nggih Pak Bu. Nggih. Semangat. Sebelumnya tepuk tangan buat kekompakan warga Desa Karanggeneng. Ah, hebat. Sajek jumplek nggih Mas Aris. Nembe Jenengan niki, nggih Kang. wayangan, Nggih. sesi goro-goro le nenggani tasih kuwatah nggih nembe niki nggih. Nggih. Luar biasa sanget. Pranyoto piyai mriki niki jan jos sanget. Nah, Nggih, saestu. Mbok menawi lir gumanti Bapak Ibu. Nek menawi panjenengan badhe ngersakaken cepeng sabet sing hebat. 7 jam perang terus niki dalang kondang saking Boyolali monggo niki. Wah, disuwuni lakon sing spesialis perang jebret-jebret. Monggo niki. saya melih niku kula nak nyabetne sinden Pak Bu. Ya, gandeng gaweane nyabetke apik-apik nyabetke sinden mang milih sing ajeng mang sabetke sing pundi. Kang Mas, mbok menawi lir gumanti taun Nggih. ngajeng saged panjenengan ingkang didhawuhi sowan mriki. Nggih. Ngaten. Kula tak mbetakke tase Mas Ki Dalang Aris. Ngoten nggih Bu nggih? Ah, ngoten. Kandeman pancen hebat Mas. Ya. Kandeman hebat nggih. Nggih. Wah, sinten nggih? Monggo. Cik Luk Pak Manem tuh. Wah. Tidak, Coba ya. Baratno. Wah, Mbak Mufidah. Weh. Mufidah, yuk monggo. Apa? Mas Gatot kasih sepot Mbak Mufidah biar berdiri dan biar semangat ya. Yo, Yuk Mas. monggo Mbak Mufidah yang dari Tulungagung.
Sepote Sriwijaya Laras Musik luar biasa. Ngerti nek sing mirsani jenek cah cilik-cilik. Lah nggih. Jas. Nah sing tuwa ya kuwi jane apa kuwi. Oke. Nggih, monggo Mbak Mufida. Wah, Mbak Mufida, sugeng enjang Mbak Mufida. Wah, Niki wonten pinyuwunan saking salah satu panitia. pripun? Langsung ketika jenengan jumeneng kali Mbak Mufida. Nggih. Enten gadis manis Kalimantan. Napa- Perawan Kalimantan napa? Oh, perawan Kalimantan. Enten PP kalau wau. Tapi nggih monggo nyumanggaken panjenengan. Nggih. Niki wonten request sugi Kang Mas. Nggih. Saking napa niku Bapak Ibu ingkang maringi daharan kala wau. Kadang panawung kredo. Nggih, ingkang wonten pertigaan kala wau. Nggih. Leres. Nyuwun Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Wah, istimewa. Anggitanipun Mbak Nugraha Mbak Pawestri. Nugraha Pawestri Sinden Bekennya Semarang nggih. Amit nuwun sewu Mbak ngampil lagune. Wah. Mbak Nugraha Pawestri. Ya, Mbak Monggo, Mufida. Mas Aris dan Mbak Mufida dados Iya. disengkuyung kalian Agung Audio Sound System. Nggih, monggo. Kang Mas Jagoan Neon TV Production. Ayo Kang Mas. Sriwijaya Laras undang Seliramu yen tak sawang karo rembulan ora kalah. Endahe karo pasuryanmu. Asik. Lunging mekar lan sami puspita ing taman sari pangklong manungsa wangi kalawan bulan netari. Kusum maning ratri mong
Sampeyan ki suarane apik, ayu, aku seneng. Kok gerek kerayu kowe kok Mas aku. Biasanya nek dalang ngoten niku ya. Mbok coba digombali sik. Wah, Gombali sik. Mbak Mufida, gandeng sampeyan niku seniwati ingkang berpendidikan. Bapak Ibu mriki kersane pirsa. Kula badhe tanglet. Kenapa air laut itu kok asin loh? Wah. Kenapa? Karena manisnya sudah kamu ambil semua. Aye. Aku jadi salting aku. Air lautnya geter. Ayo Beb. Nggih, Pak. Ayo dibalas dong. Ora dibales iki, bales. Aku balas iki. Oh, dong. Yo. Apa ya? Mas Haris, no yo. Mas Aris. Dalem cantik. Apa tuh? Mas, Dalem salat 3 kali Cak Aceng. cakep. Ya wis kuwi tok. Anu ya, Ora. ngembang anu nggih. Apa? Brajagan wau ugi wonten ingkang request, Mas. Oh, Brajagan Banyuwangi. Brajagan Banyuwangi. Namung menika digarap pelok barang. Ngaten, Oh, nggih, nggih, nggih. nggih. Ya pun nggih niki pelok barangnya dereng medal. Nah, Brajagan Banyuwangi pelok barang niku ingkang nembe terbaru menika. Oh, ngaten nggih. Limited edition, Mbak. Nggih. Anu, Mbak Mufida. Mufida. Nggih, spesial Mbak Mufida nika Grajagan Banyuwangi. Nggih. Menggah panyunan-panyunan Matur suwun Mas Aris Sriwijayanto. YouTube mangke saged punaturaken. Panitia wau tasih ngersakake podang kuning kanca tani mangke ugi katuraken ngaten nggih Nggih, kagem pasiban ing goro-goro. Ngaten nggih. Menika ingkang lagu-lagu enggal-enggal rumiyin. Ngaten nggih. Nggih, niki ingkang gandeng wau wonten sasmita nek niki napa? Brajagan Banyuwangi ingkang pelok barang niki. Wah, niki monggo. Niki yang terbaru. Monggo kanca-kanca Grajagan Banyuwangi. Punaturaken.
kabeh. Kakanda. Niki kathah penyuwunan Oke. dangdut to mangke nggih. Nggih. Tapi sketsane ditingkasake riyen. Wah. Nggih, nggih. Derek. Nggih. Manut aku, Gong. Nah, piye? Nggih. Pun, Mbak Mufida, pareng nerak lenggah. Laju Nggih. lelipur dateng ngarsanipun para Gandeng niki kita setting pelok barang nggih. Nggih. Wah, kula niku ngefan kalih lagune Bapak Kisri Silo Tengkleng. Nggih, lagu napa? Kula tak latihan bawa nggih Kakanda. Lagune napa niku? Imbang ana katresnanku. Wah, Wah. nggih. Ngaten nggih? Imbang ana katresnanku. Nggih, bakdo niki nembe dangdutan nggih malih. Ngaten nggih. Karo ngleremke swasana. Nggih. Monggo. Sepinten Pelak Pak 6 D? to? Nggih. Oh, nggih, Dek. Nggih, malih 6, Mbah. Nggih. Heeh. Nah, malih mriko, Mbah. Nah, gawe-gawe ki wong tuwa ngono ya, Bang. Wis mapan rene karo mingerono. Oh, nggih. Lah ya kene 6 nah iki yang barang. Saben dina mung ngalamun angen-angen mring wong manis. Kok malah kaya wayang sandosa Kang Mas. Enak-enake ya kelale fragmen Oh, ngono. oh. Arep urip bebarengan bunga susah dilakoni. Apa tega lan pun kakang atiku ra bisa lali. Nyuwun pambiyatunipun Mbak Si Waranggana Kakanda. Ngaten Oh, nggih. Nah, aduh. Mm-mm. Retno sing dereng sumeneng. Nah, monggo nyuwun pambiyantunipun Mbak Retno. Heeh. Kersane suasanane rep mangke gumiyak nggih malih ting dangdutan. Ngoten to Kakanda nggih Bapak Ibu nggih. Kersane tempone mboten sesek terus. Heeh. Monggo Mbak Retno Dewi. Heeh. Sampun tansah katon
Kakanda. Pripun swantene Mbak Retno Wah, Mas Pirang? kados Mbak Dewi Wara Drupadi. Perasaane jenengan pripun Mas? Wah, nggih. Cocok, nggih cocok, nggih. Oh, nggih. Iki kula muni cocok mergo ana sing bengoki saka wingking. Cocok ya aku muni cocok ten Kang Mas. Sing disowani teng daleme Kang Mas. Ngaten sendika dawuh. Saya Nduk Retno menika putra saking Tus Dalang ugi. Kiyadi Muda Carita saking Plumbon Suruh. Ibune nggih pesinden ingkang kondang kaloka Bu Ari Mardikaningsih. Ngaten Kakanda. Nggih. Nggih siap nginjing tak ngejak Kang Mas Aris. Heeh. Monggo, Mbak. kanca-kanca Sriwijaya Laras. Nggih. Minggah teng lali janjine menika. Nyambung dimedle ngoten nggih. Lagune nyambung karo ngarep mau ninggal katresnan. Mergo lali karo janjine. Ngaten. Oh. Nggih. Janjane kowe namine suwuk gecek Dik Petro. Nggih, matur sembah nuwun Mbak. Makasih Mufida. Mbak Retno. Nggih, Mbak Retno kalian Kakanda Gareng. Dangdutan ke malih Kakanda. Niki tasih nuhuni setunggal panyunan langkung rumiyin. Heeh. Lagune nggih versi dangdut niki. Ning dangdut Jawa nggih. Dangdutan nggih Pak Bu nggih. Kesayangan menika wonten ingkang kersakaken. Iki ana swara apik meneh iki. Sedulurku saka Semarang. Sinten? Mas Bayu. Mas Wah, Mas Bayu iki nggih dalang. Oh, ngaten. Nggih. Ajeng duet Mas Bayu monggo. Kersa Mas Bayu. Lingsem. Mas dalang kondang saking Semarang, Mas Bayu. Mbak Ariyanti. Sekti. Monggo kepareng jumeneng ngaturaken panuwunan ingkang lumantar saken ing WA menika wau nggih.
nggih wilujeng enjang nggih, wilujeng enjang Mbak Rianti. Nggih niki nuwun pamrutan saking Kang Tasih Monitor saking dalem Nggih. menika Mas Andi Setiono Ngaten. ngersakaken kesayangan. Nggih kesayangan niku nggih nembe viral. Nggih jerakane campur sari. Karyane Bapak Bagong nggih, Bapak Bagong Pak Darmono. Bagong Darmono nggih Nggih, Bagong saking Darmono Surakarta hadine ngerak. Saking nggih. Klaten nggih. Nika duet sekalian anak lanang nggih. Iya, iya, Ayo sama. sayang. Azam. Oh iya, Dek Azam. Oke, Mas Adam. Kesayangan. Ini duetnya tuwekan karo cilian. Ora apa-apa. Tuwek gagrek lawas ora tuwek. Apa dik? Alah tenane.
Wah, suarane sakniki wis gandem Ah, nggih, Di Mas pun. Azam. Istimewa, istimewa. Pun ndak gede nggih. Mas Azam satu lagu lagi. Permintaan ini tadi yang Mersani dari Ringin Putih, Mas. Kalih Mbak Dina Mersani, Marsanda. nggih. Ya, Mbak Dina. Nggih. Lintang Asmoro ya, ini permintaan Lintang juga. Asmoro bersama Ya, Mbak kan. Dina Marsanda. Monggo, monggo. Hah? Alah ya kalau kan ngladeni sing edan barang. Oh. Ben ngerti atmosfer bagaimana dengan sinden ngetrilnya Temanggung kan bagaimana? Ngetren, Mas, ngetren. Ya kayak kowe. Ngetril wae. Ngetren, Mas. Jan buke sing anu niki to, Mbak, jilbabing kita. Ket mau gur guyu wae, untune nek garing pripun mangke lho, Bu. Yang mana? Nggih, saking bingae dalu punika nggih, Bu, nggih. iya. Acara Merti Dusun utawi sedekah bumi legenanan saged kaleksanan, mugi saged napa kabul sedaya panyuwunipun ingkang tasih wungon ing dalu punika. Nggih. Besok ngundang lagi ya. Iya. Kalau nggak ngundang kita antemi dalangnya besok ya. Langkung jur anarkis. Wajib kuwi, wajib. Heeh. Tapi aku seneng ding nek diantemi Mbak Dina ding. Kenapa? Lah kok seneng malah? Lek ngantemi kan nggo sogok keri ngono kan. Nggo ganjel bokong. Iya. Tolong kok lense. Nggih. Oke, Mbak Dina Marsanda bersama Mas Azam. Ajam. Sukarto. Sekarto. Azam Kusuma. Tak kei marga kula. Ah iya ya, nggih. Monggo Lintang Asmoro. Kamu tengah. Kamu. Ora apa-apa. Aku Riko. Ini deket-deket. Aku nggak mau. Malah karo anake. Jangan ganteng wae. Aku Riko. Bersama ASK Corp. Bare bener. Gus Afif. Mantep.
Terima kasih. Nggih, Mbak Marsanda, jenengan tetap berdiri ada yang WA ke saya. Oh, iya. Salah satu pandemen dari Waroan. Oh, Nah, ngersake Mbak Marsanda untuk menyanyikan lagu PP. PP iki apa? oh, Ngerti aku. Pepe, oh, pada suatu hari. Ngono kuwi? Ya. Ya, wis ngono kuwi. Ya. Wis to? Udah, itu. Kuwi tapi Lagu waro apa itu? Heeh. Ayo. Kanca-kanca iso ngiringi ora iki lagune PP iki. Oh, nggih mbok menawi dipun gantos kalian sanesipun Ganten, pamundutanipun nggih. monggo nggih menika dereng wonten ingkang lumantar WA, menawi lumantar streaming, lumantar jagoan TV wonten Kang Mas Afif. Swandoro niku request, Pak. Request Swandoro. Swandoro. Oh, mekaten nggih. Pripun Bapak Ibu? Setunggal lagu malih? Oh, yoga-yoga ya Mas aku. Nggih, saking panitia wau nggih diudanani riyen sebab niku panyuwunan Oh, tasih nggih. wonten podang kuning kalian kanca tani raketan salah siji nggih dipun. Ngaten nggih Bapak nggih. Suara rakyat, suara Tuhan nggih Bapak nggih. Nggih. Rakyat suara Tuhan. Ya ming melu-melu Kang Jaring nih. Nggih. Nggih. Podang kuning setunggal malih. Nggih, Ngaten nggih Bapak podang nggih. kuning nggih. Nika panyuwunan saking panitia kalau wau Nggih. penatri. Nggih, Bu. Kagem panutup. Nggih, panutup Nggih. Ibu doglot kan gak bubar nggih. Nggih, nggih Bu. Nggih. Mbak Dina Marsanda. Oh, sik taca iki lho panitiane iki njaluke podang kuning diaturi sik. Nggih, heeh. Oh, APP ini Nggih. sida ora PP ini? PP ini mengkoe. PP ne? Tutupan. PP ne diaturi ora Dik Petro? PP ini tutupan nggih. Tutupan, nggih. Nggih, nggih. Heeh. Gitu Manut karo Mbak Yu ku aku. Timbang takut orang Mbak Risa Manut. kalian Mbak Mulat, monggo kepareng jumeneng, monggo. Nggih, kalian Mbak Kakang Marsanda? Mbok. Heeh. Mbak Marsanda juga. Heeh, Kakang Mbok. Kadung nyeleki bokong. Heeh, nyeleke bokong sik. Nggih, Nggih, siap. Mas Ken sik, nggih, monggo. Nggih, bibar menika meniki panyuwun panitia rumiyin, pun aturi rumiyin, nggih. Nggih. Podang kuning kagem pungkasan. Pancen hebat warga Istimewa. Karanggendeng nggih to. Diatur hiburan kaya ngene ning ora nglelekke lakone, malah Leres, ketara nggih. ngimutke luar biasa sih. Monggo, monggo, monggo. Yo. Yo. Ayo.
menika nggih Dik Petruk. Nggih, matur sembah nuwun Kakanda rawuhipun. Kula kalian Dik Marsanda nggih sugata panglipur. Matur sembah Tartantu nuwun. karah ingkang kirang nuju prana sedaya keladu ing panglipur estu nyuwun agung ing wiloso. Sedaya kalepatan kapendemo ing bumining tinapuran satemah sageta mijilaken wiji pasederekan. Amin, amin, Mugi ampun, lalat amin. dan Karanggeneng. menika saged nir ing sambikala, saged ing nugraha masyarakatipun ayem tentrem lan bagya mulya. Slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, slamet sing mirsani sedaya kemawon. Amin Allahumma amin. Kakanda kula mewakili sedaya warga masyarakat Karanggeneng ngaturaken agunging panuwun Mbak Dina kalian Kakanda Gareng. Ngaten sanes kesempatan pinanggih malih Nggih. kanthi soang-soang nderekaken jengkar paduka kekalih. Nggih, bila ada sumur di ladang, Boleh kita menumpang mandi. bila ada umur yang panjang, Boleh kita menumpang mandi. boleh kita Lagi. ditanggap lagi. Oh, boleh kita ditangkap Kok lagi. beratus Amin. wae. Nggih. Monggo Dik Petruk, Dik Nggih. Bagong. Matur sembah nuwun ngaten kemawon Kakanda Mbak Yu kula nggih. Ayo Gong. Ning ndi? Kesowan bapakane kok bendoro-bendoro ngamarta wis makumpul ning Karang Kadempel. Wah, telat ki, Truk. Yo, ayo. Ing angin amidit milih